Bismillahirrahmanirrahim. Qila lahu ma qila fuddin. Qala lahu qila fuddin tarkul kalam. Qala dawuh sapa Hamid al-Laqaf lahu maring rajul sing sa'il. Qila fuddin utawi sing jaga agama. Pokok agama sama agama, man sing jaga agama. Iku tarkul kalam iku tinggal kalam. Ninggal omongan ilama kecuali perkara rabuda tan kena orang minggu sanging kalam. Wa huwa timala budam lihu ma perkara la sulu kang ora hasil apa al maksudu barang sing dimaksud min umuri dunya sanging pira-pira urusan dunya ila bihi kecuali kalam. Kala dawuh sapa Sulaiman Nabi Sulaiman alaihi salam Luqman utawa Luqman Hakim. Dawa idza kana nalikane ana fal kalamu kalam ana iku min fiddatin saking perak. Kalau kebaikan kalam setikat perak karena mengko ana pasukutu meneng ana iku min gabin saking emas. Ande sape-apike kalam iku min fiddah. Sukut meneng min gabin saking emas. Wal makna uti maknane iku ngeten. Idza kana nalikane ana fal kalamu kalam fil khairi ing dalam kaapian kal fiddati iku kaya perak hasanan apane api. Karena mengkono pas suku tu meneng anis syarri sanging keelekan iku kadhebi badhe emas fil hasani ing dalem api. Maknane iku ngomong barang apik iku apik, kaya meneng saka barang elek iku ya apik. Aja kok diwale ana wong ngomong apik iku trimo perak, meneng saka elek ya ora ya goblok jenenge anti syariat apa. Idza kanal kalamu fil khairi ku muqal fiddo sing sukut iku anis syarri ku kad la wasaki tu ti barang sing meneng fil haqi wasaki tu te wong sing meneng wasaki tu te wong sing meneng fil haqi ing dalam barang hak wong kok ora tau mromoseno barang hak meneng iku karena iki kok direm sing ngomong bil badi dan barang badi. Anak kamu disebut anak pintu-pintu. Mereka mau ngomong mesti elek terus barang apa ya mau nopo? Ngomong mulang mau nerang nopo. Fadilah amal mau. Kalau pangeran meneng ya, jadi meneng kaya emas. Gitu. Tafsirannya seperti idza kanal kalamu fil khairi kal fiddati hasanan kana sukutu anisyari. Jadi meneng itu ngomong barang apik, ngomong barang apik iku apike kaya perak. Kaya apike meneng sangka ngomong ora kaya apike meneng sangka barang apik. Dadi bandingane kana sukut anisa. Lawasaki tu te sing meneng fil haqi ing dalam hak iku kana tiki kaya dene wong sing lafat nom utawa ngomong fil batin dalam batin. Dadi wong sing meneng sangka barang hak iku kelas dhewe karo wong sing ngomong kebar. Watar kudunya illa ma la budamin. Watar kudunya lan ninggal dunya. Minal amti ati sing biro-biro barang illa ma kecuali perkara la buda kang tan kena ora bisa ngekma. Wa wa timala budamin hukum perkara la tahsul kang ora hasil wal hajat ila bi kecuali kelan. Nomor 3 watar kumukholatotin nasilan ninggal kumpul manusa. Ilama kecuali perkara la buddha kang tan kena ora mung saking. Dadi ninggal mukhalathah kecuali sing pokok-pokok. Wa te mala buddha minhi kuma perkara la hasil kang ora hasil apa almatlub barang sing den goleki ila bi kecuali kelan. Pun saniki Syekh Nawawi mengutip dawuh Syaikhul Qadir Al-Jilani. Kalau terang kalau ini termasuk untuk baru kayak Syaikhul Qadir ya. Terus terkenali beliau itu kan Sultanul Auliya. Itu yang diyakini orang-orang dan kita pun yakin nih. Tapi sajane dia ya ulama besar ya. Kalau niku syukur sangat kulon gak ada kitab Al-Hunyah li Thalibi Thariqil Haq. Sing inti sake teng Syaikhul Qadir niku diakui oleh ulama-ulama. Boten matsus. Kalau baleni malih ya. Jadi Syaikhul Qadir Jilani itu saking terkenalnya itu memang resikonya ada beberapa kitab sing nusiba ilahi dianggap karangan beliau padahal enggak. Di antara yang ditentang
oleh banyak ulama termasuk Syekh Romdon Al-Buti itu nisbatkan kitab tafsir tertentu pada beliau. Saya punya kitab tafsir itu, tapi saya yakin itu tidak karangan Syekh Abdul Qadir Jilani, tapi nusiba ilaihi, dinisbatkan. Itu resiko terkenal. Itu sama dengan Kanjeng Nabi, saking terkenalnya, tiap orang punya argumentasi atau punya kepentingan madzhab, mengutip qala Rasulullah, padahal kadang dipalsu. Makanya harus hati-hati. Nah, saya alhamdulillah itu punya kitab yang nusibah ilahi yang saya teliti dan saya tidak yakin itu karangan beliau. Tapi saya punya kitab Al-Hunyah yang jelas-jelas menurut konsensus ulama termasuk kitab yang diyakini dan benar itu karangan Syekh Abdul Qadir Jilani. Bahkan untuk memastikan itu saya melihat komentar ya atau dawuhipun Habib Zain bin Semin. Sekarang jadi alimul Madinah. Beliau kalau ngutip Syekh Abdul Qadir yang ngambil kitab dari kitab nopo? Hunyah. Ini penting kalau terangkan. Jadi resiko ulama, terutama ulama-ulama besar, itu mesti ada manusibah ilaihi. Nah, manusibah ilaihi ini untuk cantolan ya, orang-orang yang macam-macam. Sehingga untuk memastikan sebuah karangan kita butuh sanad, butuh konfirmasi, butuh kepastian kalau itu benar-benar karangan beliau. Makanya kita ini dalam hal ini ketat ya. Sampai ada pepatah al ilmu dinun fangduru aman takhuduna dinakum, ilmu ini agama, maka kamu harus melihat dari mana kamu mengambil agama itu. Ini rame tafsir Syekh Abdul Qadir ngantos di seminar teng Mesir, teng Indonesia, teng budi-budi. Tapi aksarul ulama tidak yakin kalau itu nisbatnya Syekh Abdul Qadir Jilani. Menisbatkan itu ke Syekh Abdul Qadir Jilani. Kalau gak ada kitab yang dimaksud itu gak ada. Ya mau perbandingan, tapi kalau buatan yakin lah itu karangan beliau. Dan ini yang dikutip Syekh Nawawi termasuk yang dari kitab dunia, kitab-kitab yang nisbatnya jelas ke Syekh Abdul Qadir Jilani. Dawe ngeten, wan nasu te manusa iku tangkosi muka bagi sapa nas ila arba'ati aksamen maring papat pira-pira bagian. Kama idene perkara kala kang dawono ing Mas sapa Sayyidi Abdul Qadir Al-Jilani Qaddasa sirra. Syekh Abdul Qadir bagi manusia itu ada 4. Siji rajulun la lisana lahu wala qalba. Rajulun siji wong lanang la lisana kang ora ana lisan iku mujud lahu kedhi rajul wala qalba lan ora ana ati iku mujud. Cangkeme yo elek, atine yo elek. Nak ngomong cangkeme elek, atine yo elek bisa. Wa te rajul ku al-asi wong tukang maksiat. Al-aril ghabi, al-ari tur akeh sifat celani. Al-ghabi terus banget goblok. Tukang maksiat, omong elek, atine yo elek, goblok bisa. Ya akeh wong cangkeme yo elek, atine elek. Tapi kadang ono wong saleh iku cangkeme elek tapi atine apik. Dene cangkeme elek iku mung bener dihormati utawa didik wong. Fahdar mongko wedya sira antakuna yen ana sira iku minhum setengah saking wong sing ngene iki. Wala takum lan aja jumeneng sira fihim antarane mereka. Fa inaku mongko sak temne wong sing ngene iku mau iku ahlul adab, iku wong sing paling pantes disiksa. Bahaya ke para wong niku parek siksa. Waro julun lan wong lanang lagu kang tetep ke rasul lisanun te duwe lisan tapi bila qalbin kelan tanpa ati. Pantiku mongko iso ngomong sapa rajul bil hikmati kelan hikmah. Nah, ngomong ilmu ngomong hikmah yo pinter tapi wala ya amalu lan ora iso nglakoni sapa rajul biya kelan hikmah. Yatu ngajak sapa rajul annasa yang manusa ila wa ta'ala maring Allah taala. Wa te rajul yafir rumayi sapa rajul min sange Allah. Ngomong iku wong dijak sedekah tapi dene dhewe ora sedekah mesti sedekah. Widato wong kudu sedekah maksudnya wong liya sedekah dekne dhewe ora tau napa sedekah. Fab'at mongko ngeduwono sira minggu saking rajul. Li Allah yahtofaka supaya ora njupuk sapa rajul ka ing sira. Khotofa njupuk sing mendesak utawa mendadak iku khotofa. Lagi iku maknane iku makna manu alap-alap nyergap musuhe ini jenenge nyamber ya. Ini kalau kata setengah ayat napa? Wa may yusyrik billahi fa ka'annama kharra minas samai fatah tofuhut toyu au tahwi birihu fi makanin sahih. Jadi wong sirik pangeran nak nyontokno cek api
Wong sirik, maknane sirik ku percaya mbek kekuatan liyane Allah. Kalau balen malih sejarani sirik ku percaya kekuatan di luar napa Allah. Iku ibarate kaya wong ceblok utawa barang ceblok ke langit ke dhuwur. Itu kang kleyang-kleyang, berarti kleyang-kleyang tanpa napa pegang. Wis ngono disamber manuk alap. Bareng disamber manuk alap-alap diceblokno di makanin sahid ning tempat sing banget jerone utawa banget ati. Kamane wong sirik iku orang yang tanpa pegangan. Kayak kita hidup itu kan di pegangan yaitu Allah Subhanahu wa taala. Lah wong sirik ku wong sing ibarate kaya kleyang-kleyang tanpa napa. Disebut apa wa billahi fakan nama kharra minas sama. Fatah tafurut qayru au tahwi bi rihu fi makanin sah. Fatuh rikoka mongko ngobong ka ing sira apa naru ma'asi apa yahtofak li alla yahtofaka supaya ora nyamber sapa wong ka ing sira bila dilisani kelawan enake lesane wong. Fatuh rikoka mongko ngobong ka ing sira apa naru ma'asi ya apa neraka maksiate wong iku. Wayak tula kalan mateni ka ing sira apa natnu qalbi basine atine wong iku. Ngomongnya enak, tapi nak mbok turuti, kowe dadi mlebu neraka. Ane hati-hati, kaya ana wong pidato. Saiki wong Islam kudu sugih. Ora sugih gak dihormati wong. Mana ada ajaran Islam wong kepengin dihormati wong. Dakwah kudu maca, jam kudu apik, lampu kudu apik, penampilan kudu apik. Nak ora ngono ora ana wong ngandel. Mana ada dakwah supaya dindel wong. Nabi ana sing ora ngandel. Dakwah butuhe ngomongnya bener, cek wong liya ngandel cek ora. Wong ana nata penampilan ben wong ngandel cangkem wae elek ngono. Iku nek cara Sabtu Qadir nat nukul biwatine basa. Oh beneman. Lah kowe aja sering kumpul wong ngene iku. Mari kena siksa. Kecuali kowe dhewe bagian saka ngono iku. Tak kanca ngono ae. Wajib kok sangoni sejenis. Lane dawe Said Abdul Haddad itu kula jeling dawe saya tahun niku Abdul Haddad itu gak ada kitab banyak ya. Tapi yang paling sering dikenang dawe ning bab dakwah itu ngeten. Fakam min da'in ila hawa nafsi. Banyak orang yang sebetulnya mendakwahkan orang lain supaya mencintai dia. Tapi dia mempromosikan dirinya seakan-akan yadku ila wa ajak-ajak maring. Misalnya, Islam itu kudu di rumah. Kudu sering anak-anak pengajian ini. Penudang ini. Padahal misalnya dia pengajian itu 10 juta. Madrasah gedung berubo rati toto, nggon WC rubo rati toto, mau buta telung. Lu pengajian semua nyentak 10 napa? Juta. Tapi nak pengajian undang ini kaya-kaya ngurus agama. Enak ngurus madrasah sing ape rubo, kok sik rapopo ora mendesak. Itu berarti dia ngajak ning awake. Anak dia ngajak ning Allah itu mestine pengajian murah-murah nae. Madrasah wae totose. Lha iku berarti ngajak ilmu. Ya tapi ki gak oleh nuduh wong ngono. Dosa kok iki. Tapi kare iso milah-milah goblok. Ya terus piye kok ya piye biasa wae. Senengane kok takok terus piye biasa wae. Ya jelas iku. Terus maksiat paling gede Dawi Abdul Haddad. Ini rungokno tenan temen sing tau ngiyai sing rontok pidato. Benak rezekimu kok kono ya terus wae. Dosa paling gede iku Dawi Abdul Haddad. Akbarul kabair adz-dzahira wal batinah. Ora apa takdire persis ngene. Akbarul kabair adz-dzahira wal batinah. Antal tamisa min ashabika dunya wa hum yaltamisuna minkal akhirah. Gede-gedene dosa cek sing dohir cek sing batin iku ngene. Wong-wong mbok ulang kowe arep-arep dikeki dunya. Padahal mereka ngaji mbek kowe iku golek akhir. Zaman akhir kacau tenan. Kok ono santri ku lugu, orientasine ku akhirat. Bareng sering ngaji malah mulai kedua. Mergo kiyaine ngajak dunya. Jadi antal kami samin ashabika dunya wa hum yaltamisuna minkal
akhirah. Kamu berharap dunianya mereka, padahal mereka mencintai kamu itu berharap kamu tunjukkan urusan apa? Repot. Kalau wong sugih awam, seneng ngapal Quran bentuk barokah Quran. Kowe dhewe yakin barokah untuk sangu. Kowe ya lucu to, sing kono bodho wae yakin barokah Quran. Kowe mau yakin barokah wong teko elek. Iku jenenge karo satu kota jalan iku akbarul kabair adz-dzahirah wal batin ajar saya Abdul Al. Ane pokoke sing biasa ae, kula suwun urip sing biasa ae. Soale ki hafal Quran diundang semanung juga sandar teko. Niati ndresen. Yen bapak lu dijajahi badolan ngeten. Nur kowe sing sregep ning pondok. Jadi nak diundang semaan anggape biasane ndres ning pondok, saiki ndres ning omahe wong. Nah, tapi nak kowe ora tau deres bareng diundang semaan deres berarti deres mergo ana sing ngundang. Jadi tak wari resep tak baleni nek. Kata kula nasmane Nur Salim dikandani badolan. Nur kowe sing sregep deres. Jadi nak kapan-kapan diundang wong mau biasane deres ning pondok, saiki deres ning omahe. Nah, tapi nak kira tau deres bareng diundang semaan tenanan berarti deres mergo undangan. Kayak gue misalnya jadi kiai, bedino mulang. Suatu saat diundang pidato neng omahe Ruhin berarti biasa mulang, cuma saiki mulang neng Ruhin. Barang ra tau mulang, barang ono opae kok mulang ya berarti krana opah. Paham ya? Utawa kowe ra tau mulang, diundang mulang ra gelem berarti ninggal murang ra krana ikhlas. Pancen ra tau. Jadi ya ora kena dilem padha wae. Jadi makanya hati-hati. Statementnya mubalagh itu harus kita kontrol. Meskipun kita hormat karena bawa wasiat, tapi kadang-kadang nggak statementnya ngapa. Wong Islam kudu sugih, nara sugih gak dihormati wong. Mana ada ajaran supaya kepengen dihormati. Nabi pertama jadi nabi ya diantemi wong. Paham ya? Wong kudu penampilan ngene-ngene ben dipercaya wong. Pertama percaya wong ya omongane sing jujur. Wong kok nganggo jubah, nganggo opo hubungan aneh-aneh wae. Itu repot. Nah, nak misalnya nyunatno jubah mergo sunah Rasul, wis ora usah perkara kepengin dipercaya wong. Dimas Kanjeng jubahan terus. Dadi ora usah ngono. Kowe nek pengen jubahan anut Nabi, ora usah kepengin dipercaya wong, wis biasa wae. Percaya wong yang coba doni hati-hati ya. Jadi mulai Sabtu Qadir nanti ngendikan wa rajulun lahu lisanun bila qalbin yufayan tiku bil hikmah. Nak ngomong hikmah yo fasih tapi wala ya'malu biha. Yatun nasa ila Allah manusa dijak ila Allah maring Allah tapi wa huwa yafirru minhu. Wong iku hakikate mlayu saka ayo. Ini sangoni 2 juta tenang ae ora kepikiran madrasah baru. Jadi gak mendesak nanya ngoni dekne. Serepot gak. Dia juga gede. Dulu sampai gede. Dia yang juga si area Islam. Senang teman-teman bodoh. Ya itu dia sedengan apa? Sedengan. Itu tapi sing jelas nak jenis ngono iku. Nak kowe yakin lho, kowe aja nunjuk personal dosa kowe. Tapi nak kowe yakin ana sing jenis ngono, fab adminhu. Kowe kudu ngedi wong iku ben ora kesamber lesane, ben kowe ora kena naru maasi, lan kowe ora terbunuh oleh natnu qalbi. Saiki nomor 3 waro dulu nang lanang lalu kang tetep dadi rajul kalbun di ati. Tapi bila lisanen kelan tanpa iso omong. Di atine apik tapi nak nerangno hukume pangeran bulan. Bahwa hale teman mukminun mukmin. Satara gua kang nutupi ing rajul sapa Allah taala an khalqi sang makhluk Allah. Dadi atine wape, atine bergumuruh cinta ning Allah tapi nak nglapanno kangelan. Mergo dene sibuk ambek EP dhewe wabas sorofu. Lan mirsakno sapa apa ing man bi'uyubi nafsihi kelawan cacate awak dhewe ne. Ana wong atine apik, komitmene nang agama apik, tapi anggere ape ngomong aja apik ku tercekat. Mergo dekne sadar dekne dhewe ora sempurna. Nah, malah aku husnudzon, jangan-jangan kowe-kowe ra mulang mergo saking apik wong. Jadi setiap ngomong tercekat mergo eling basarahu bi'uyubi napa? Nafsi. Nah, kowe ora usah dibasarahu, kowe tok welo-welo banggu. Wana warolan madangi sapa wa qalbahu ing atine wong. Wa arrafahu lan meruhna sapa wa ing man wa ila mukhalatatin nasi ing bahayane campur manusa. Wa syukmal kalami lan ele omongan. Dadi wong atine apik tapi ape ngomong tercekat ngrasa awake dhewe jek salah. Lan dekne yo pancen roh tenan nak ngomong-ngomong rawan kena gua kena musi.
musibah. Lan dekne sadar tenan sering ngomong ku mari syukmal kalam. Mulane cara kula nggih. Kula mboten ujug mboten. Cara kula dadi ulama, dadi wong alim sak kula wis sedengan. Mulang tenanan pas ngaji, ngomong tenanan pas ngaji. Lan cara kula, wong sing seneng kula sering sowan kula niku kliru. Wong kula nu wis gelem ngomong longgar pas ngaji. Lho bariku disowani meneh kon ngomong apa meneh. Kok wong alim karepe moh sering ngomong kuwatir kepleset. Dadi ngomongnya pas mulang. Lho bar mulang dik disowani. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Maksud kula niku padha enake. Mergo wong seneng wong alim pas ngaji berarti dekne golek ilmu. Tapi nak sowan niku biasane lapor masalah. Lah sing ana hadise iku masalah katorikon yaltamisu fihi ilma. Dadi lunga golek ilmu yo pas ngaji. Nek kowe sowan kiai golek solusi awakmu. Ora kena disolusioni rai-rai ngono iku salah. Mulanan bener kiai nek kiai kula niku tangem akeh. Apa kowe tok aku barang. Yai anak kula nakal. Lha apa anak tok sing nakal kena kiai cangkem elek bar. Nah kena kiai sing tauhid malah gak bareng dilapuri ngene-ngene. Lah kok apa pangeran nggo lapor-laporan. Aku wis ape tak omongno, aku ngadepi wong alim ngene. Ngomongi ora ngandel-ngandel. Coba angel temen kandhane. Lah saiki pikir sing tak royo, misale kula bar subuh nyemak santri kula kangkang. Misale tak royo mon. Mengke jam 09.00 niku sinau. Kok bocah-bocah anak kula wis sekolah. Engko kula mulang tafsir teng Narukan setengah 12 sampai jam 2. Jeda dulu. Kan 2 jam setengah. 2 jam setengah saya pulang tentu milik keluarga. Bu bojoku ape lapor apa, mbak anak kula ape manja. Lagi ape mulai assalamualaikum suwanti saja. Padahal saya sudah menganggarkan waktu berapa jam tadi 2 jam. Sebelum itu saya belajar materinya 1 jam. Urung noto ati. Kalau sering sholat hajat noto ati. Ya Allah, berikan saya kefasihan untuk menjelaskan ayat-ayat. Jangan sampai saya fasih untuk menjelaskan hadun nafsi saya. Dari yang kaji Nabi, riyen kaji Nabi dialami orang sowan ditompo disowan suwe-suwe kan sowan cerita pribadi. Sono ayat turun la tadkhulu buyutan nabi illa ayyudana lakum ila ta'amin ghairu nadhirina. Kowe aja geman sowan Nabi kecuali ditimbali. Karena Nabi sekali di masjid itu milik publik, sekali di dalam milik keluar. Terusannya ayat duri-duri inna dzalikum kana yu'dzin nabiyya fayastahyi. Sering sowan Nabi, melukai hatinya Nabi. Cuma Nabi apa yang ngendikan itu ora pantes, wong kok ngusir. Jadi ana etika sahabat, nak Nabi sekali di dalam rawani sowan. Tapi sekali Nabi keluar itu milik publik. Masyhur Nabi agar badha roat subuh inarak ning teras masjid. Selalu nih sing takok aku saiki yo. Ora ono sing takok nggih konjo. Nek sing takok Nabi ya santai guyon. Kok Nabi di masjid berarti milik publik. Tapi sekali ning dalam itu enggak boleh karena sudah milik keluar. Bayangno kowe lah Kang misale, kowe lagi seneng mbek bojo ya ora seneng ana tamu, lagi tukaran ya ora ono seneng tamu. Jare pas tukaran, "Asalamualaikum." Sik kok sik terusno. Tukaran iki yo kepengin tanpa jeda. Tukaran di tiket, no? Kemudian agak kurang belanja, sana salam, kau nang ngurusin tamu. Kurang dia konco, ini kisah nyata. Dia konco, bocah akhlaknya apik, menarik, tapi rakramat. Dia latihan omah-omah, tengah mertua. Pertama ono tamu bojone seneng. Barang sekian bulan ternyata kere tamu udah rago rezeki. Bojone mikir. Lha iku sapa meneh wong ngono-ngono mbok urusi. Ternyata Gus bojoku iku diteni tamu jogo rezeki. Akhirnya kapok ngiyai terus dadi bos seleb. Dadi bos seleb sugih. Hanya dasar anak kiai butuh kiai, baru wis sugih. Terus dek duwe iki pake kabeh tak ngiyai tamu kok ojo absen. Pasti ojo diri di sing rezeki ambek sing ora. Saiki dadi kiai tenan. Jadi macamnya anak kiai butuh kiai. Dia sering cocokan begitu. Cocokan, seh. Nang udah seh. Kau jago sak kelas, seh. Kue ngawur kok keramat, aku ngawur kok orang keramat sih resep ini. Barang soan bangun, kemudian cek keluarga memang. Dijazai solawat masih siar, angel lah fatih. Solawat yang wan falakotil anwar wartakotil hako engene suara sabikun wala. Lah, aku lapate kan. Dilapor senengane jan garap.
Ya iku nih kalau anak-anak iki sowan tak ijazah Gus. Nak undang ya Gus. Tapi kitab iki waca sik. Bar. Malah bangun saiki anak-anak iki rawani ijazah bangun terkenal. Angger anak iki dhek ijazah bangun. Kon maca kitab e. Akhire ning arepe tamu-tamu kan demen runtusan. Akhirnya bangun tiga kali wong ngongkon wong awam di ijazah kok aku njaluk kowe. Ada anak kiai ijazah kon maca Mbak. Kalau di konco anak kiai di sini bodoh beli, di ijazah bangun kon moco, cari malah kitab koyo kertas putih kabeh. Paling tamu itu semula dari bangun, ben kapong, anak kiai kok iso moco kitab. Anak bangun masyhur, rawon anak kiai wani di ijazah bangun, gambar jadi yakin kon moco kitab. Tapi mau kena diakali ngomong apa? Tadi kalau roh itu kiai diakali batu rekan kenal kau orang. Nah kiai takok, lah kita apa mending tiga ngerti takok aku. Nah sing takok wong bodoh itu angger anu kiai ora sak kata. Kira golek bocah cilik-cilik sing pinter kon takok. Anak sapa jenggo kok pinter? Sangon. Kok bocah cilik kok. Untuk sangu loro. Sing ngongkon yo nyangoni bature kan yo. Nah, aku pengalaman iku, cara kayak ngakali aku nek cilik ngono, wis ngongkon sapa. Aku wis pengalaman terus. Nah, bocah ra ngaku, ketak gawe dhuwit sak dhuwure sing ngongkon. Kebongkar to. Nyai wis suwi pengalaman, oh. Nah, semenjak itu ana etika wong rawani sowan Nabi kecuali ditimbali. Sampai ana ayat walau annahum sabaru hatta takhruja ilaihim lakana khairan lahum. Jadi di situ angger wong desa kangen Nabi terus sowan. Kaya kowe lulah Nabi sare awan-awan ya sowan. Ya Rasulullah ya Muhammad. Apa terus duka mergo kekasih diganggu innal ladzina yunaduna kami wara'il hujurati aktsaruhum lah ya gitu. Wong sing ngundang-undang kowe Muhammad pas wayahe istirahat wong ra akal. Walau annahum sabaru hatta takhruja ilaihim lakana khair. Mesti niku mereka ngenteni ning masjid nganti Nabi medal. Nah, Nabi medal berarti Nabi menganggarkan waktu untuk publik. Paham ya? Ya wes Nabi medal ning teras iki biasa aja ku kan sahabat ketakok. Kadang Nabi ra ono sing takok lah ya guyon. Ku masyhur. Sahabat-sahabat yang rondo beling-beling dhisik. Iku Nabi seneng mau ora masjid do rungono. Bareng ono anak-anak iku dhisik rondo lonte beling liwat wahyu. Sahabat yang rondo beling-beling dhisik to. Iku rak mantan, kowe mantan Nabi mangguyu. Iku masyhur iku dadi kaya ono sahabat yang mantan-mantan beling yo jenenge wong akeh, mantan kafir akeh, mantan anakku wahyu. Bisa misalnya cocokannya bek sopon, coba rugen contohnya elek kan. Tapi itu sahabat anak itu cek laris, duit aja. Sahabat itu tukang iktikaf tapi melarat. Bareng ketemu anak, neng Arab pun anak ngono gediran, tanda nanti gelem. Matur ya Rasulullah, niku mantan kula pun sugih. Janji purun Islam hijrah teng Madinah. Tapi syaratnya kula rapi. Terus masuk tempiye, nggih duwike geng diambahe mengke saleh kula lagay. Ono sahabat sing terus terang takok. Akhir ayat turun azaniyatu apa azani la yankihu illa zaniatan au musyrikah wa zaniyatu la yankihuha illa zanin au musyrik wa hurrima dzalika 'alal Allah langsung utus Jibril kandhani Muhammad ra oleh wong mukmin saleh mau demi orientasi finansial ngerabi wong tukang kudu ditipu. Kaulah tuh pergi rabi mantan, kaulah dia nabi. Kali nabi roh kecelakaan itu begitu. Jadi nabi ku yo masyhur gawe sahabat sing kelas-kelas ngono iku ora sahabat sing koyo Utsman, Umar Utsman iku zaman jahiliyah lahir atau zina, bae ngono lahir atau zina. Makane masyhur Sayyidina Utsman ngendikan fawa wa mazana itu fi jahiliyatin wala islamin. Aku zaman Islam yo ora tau zina, zaman kafir yo ora tau napa. Jadi jangan kira orang setiap kafir punya perilaku buruk, enggak juga. Banyak juga mereka yang napa iffah tidak pernah apa. Itu mau orang Islam ngeritik Abu Jahal muga tukang demenan. Abu Jahal itu orang paling bijak di Mekah sampai gelarnya Abdul Hakam, nopo?
Fir'aun itu ya di bojo, Abu Lahab ya di bojo. Banyak orang yang anti zina karena zina itu makruh untuk sebenarnya setiap orang itu tidak senang. Wong lanang sing normal kan ya ora seneng di bojo lonte, wong kok anggere mbek wong gel. Mulane Islam jaga ya agama fitrah. Mana agama fitrah ya? Ketika Islam menolak zina, sebetulnya setiap fitrah manusia juga menolak. Paham ya? Mulane mbah-mbah Kanjeng Nabi iku senajan to zaman iku dereng enten Nabi, tetap diantara ciri khasnya napa tarokus sifa hafalan yusibhum aruhu min adami wa ila abihi wa ummihi. Taroku padha ninggal sapa mbah-mbah Nabi, termasuk secara umum suku Quraisy, ninggal asifaha ing perzi. Nah, falam yusibhum mongko ora mekenani hum ing mbah-mbah Nabi apa aruhu eleke zin min adami wa ila abihi. Mane wong kafir Quraisy iku api-apike tradisi senajan to mereka kafir. Ketika Nabi mulai dakwah dadi nabi, iku cara wong kafir Muhammad iku aneh-aneh. Ngono. Ketika Muhammad dianggap aneh-aneh, biasanya wong aneh-aneh iku akeh karepe. Mereka mendatangi ke Rasulullah, "Ya Muhammad, jika kamu aneh-aneh itu kepengin dadi sugih, jama'na laka malan. Kita urunan kita kei dhuwit ben wong kowe paling Nah, kowe aneh-aneh kepengen rabi, redaksinya itu pas itu ya rabi, ora kok demenan, napa? Jika kamu aneh-aneh kepengen perempuan cantik, kita ini kita datangi orang tuanya perempuan itu, lalu kita nikahkan kamu dengan perempuan itu. Artinya apa? Suku Quraisy sudah anti zina. Sampai bayangno mau Nabi seneng wong wedok, kita akan bilang ke keluarganya untuk saya menikahkan dia sama. Artinya suku Quraisy itu menghormati sistem nikah. Paham ya? Loh itu zaman Nabi hanya ada di Nabi itu yang ngomong orang-orang kafir. Jika kamu aneh-aneh ingin uang, jamakna laka malam. Kita kumpulkan uang untuk kamu. Fatakuna aksaro malam. Kamu orang paling kaya. Jika kamu aneh-aneh kepengen seneng perempuan, tak mintakan sama bapaknya. Zawasna kafia. Kemudian kamu sanikahkan. Itu menunjukkan suku Quraisy menghormati. Nih kau ora kok ngene. Napa seneng wedok iku? Tak bayari. Nang kelon iku enggak ada. Makanya suku Quraisy dipilih pangeran mergo di tradisi nikah, di tradisi napa? Paham ya? Jadi itu secara umum, makanya Allah milih Quraisy. Masyhur itu di riwayat-riwayat. Allah memilih tradisi Bani Ismail lewat Kinanah lewat ini. Tradisi terbaik sing Bani Hasyim dan saya dipilih dari Bani Hasyim. Terus tradisi suku Quraisy menawa lomo. Abu Lahab itu kafir, pamane Kanjeng Nabi. Pas Nabi lahir, wong ponakan lanang, dibiayai, kok ponakan. Niku suku napa? Jadi meskipun kaya ngono dewata kekafiran, peradabannya apik. Ane pangeran nyebut Abu Lahab itu dibojo, ora demenen saya wa mraatuhu hamma atau bojone Abu Lahab, ora kok demenane. Perkara ya tidak sisi kawin. Nah, itu sampai ndelok sejarah Nyun Sewu kok mau sejarah iki si jali-jalan bojo ora ono kawin wis seneng kumpul kebo. Wong Quraisy itu sederenge enten nabi pun zaman fatrah pun tradisinya napa? Nikah. Terutama babai Kanjeng Nabi. Mulane di antara sifate babai Nabi napa? Tarakus sifa hafalam yusibum aruhu min adami wa ila abi. Paham ya? Wong kudu ngerti ngoten-ngoten niku ben napa? Ben ngerti betapa suku Quraisy itu baik dalam hal-hal seperti itu tuh. Abu Jahal riyen nggih jenenge Abdul Hakam, cuma dene suwe-suwe sering musuhi Nabi disebut Abu Jahal. Tahu gelare kok Abdul Hakam. Perang Badar Kanjeng Nabi menang itu termasuk untuk barokah Abu Jahal. Abu Jahal badhe perang Badar niku duwe. Ya ta'allaku bi astaril Ka'bah nyekeli kiswah napa? Dungane ngatur dirungokno mbek anak buahe. Ya Allah, besok saya perang dengan Muhammad. Fa ayyuna aqta'ulir rahim wa ja'a nabi mala na'rif fa'in bil khadat. Siapa yang cara aturane jenengan salah paringi kalah Gusti. Jebule sisuke Abu Jahal mati. Mane terus sing melok donga iku jebule salah bosku. Terus melok Kanjeng mati. Mergo dongane ngene iku. Akhirnya ana ayat turun intastaftihu faqad ja'akumul. Jika kamu cari tahu siapa yang benar, maka sekarang sudah kelihatan siapa yang benar. Delok ning asbab nuzul. Asbab nuzul itu Abu Jahal ndonga nyekeli Ka'bah, ndonga sing salah kalah. Jebule sing ngamini ku ngerti. Jebule Abu Jahal
kalah. Kudu Islam. Takoki, kok Islam? Niku jare bos kula sing salah niku. Berarti iki piyambak. Artinya Abu Jahal religius. Donga ning ngarepe. Ya iku mulane kayak gitu bro. Terus mulane nopo? Ya seperti lengi-lengi itu terus Nabi itu dipilah tenan. Wong zaman fatrah, wong wis tradisi apa tarakus sifa hafalam yusufhum aruhu min adabim wa ila yawmi. Saratun saron nurun nubuwati fi asari ibrahimul tahiyya wa badru fi jabi jati Abdul Muttalib wa bihi Abdullah. Jadi saratun saron nurun nubuwah. Kemudian nurun nubuwah ini berjalan terus menerus. Saro itu berjalan dari rahim-rahim sing zakiyah, rahim-rahim yang bersih, dari tulang-tulang sumsum yang bersih. Oh, jadi kudu ngerti ngono. Jadi, tapi sahabat sebagian sing aradilun nas yo tau demenan macam-macam dhisik-dhisik. Mulane terus guyonan. Iku mantan, ora mantan. Yo kowe bareng. Tapi iku ora sing sahabat jenis iku. Paham ya? Iku nabi nak pireng mung guyu tok. Tapi setelah Nabi di masjid, lalu kalau suwon wong kudu etika, kiai semulang 2 jam berjik disowan. Kena kulon buatan ngelarang, buatan masalah. Cuma ini kan menyangkut etika. Kalau kiai mulang 2 jam, artinya memberikan waktu ke publik sudah 2. Bagus. Itu soal ayat walau annakum sabaru hatta takhruja ilaihim lakana khairan. Tentu itu nabi ya, tapi kan secara umum ulama itu warasatul anbiya. Bu ya diperlakukan ya tidak sehormat sama nabi tentu ya, tapi ya minimal itu jangan diganggu. Karena ulama sudah menganggarkan waktu untuk publik. Itu wrong. Wa rajulun nan wong lanang lahu kang tetep kuti rajul qalbun ati tapi bila lisane kelantam satu sen ana wa syuk mal kalam. Fa hadza mungko iki. Bahaya mengkota iki, yaiku rojul sing duwe kolbun salim, tapi ape ngomong tercekat merasa dirinya sendiri banyak salah. Iku wali Allah, iku waline pangeran. Mahfudun terken jogo fi sitrillahi taala ing dalam tutupe Allah taala. Jadi wali, tapi dijaga be Allah ben rapati konangan. Fal khairu mongko te kaapian kulal khairi kelan banget apiane iku indahu ana ing sandinge rojul iki. Apik tenan ya wong iku. Paduna kamu kok ngalapo sira wa mukhalata tahulan nyampuri wong iku. Wa khidmatahu lan ngitmai wong iku. Sabtu Qadir yo aneh. Waline jare mastur kon ngancani wong roh wae ora kok ngancani iki. Lah jare Sabtu Qadir bantah ngono. Lah mulane wali sik ben roh. Wali. Kalam ra wali akhire karo. Kayu hibba mongko seneng ka ing sira sapa Allah taala sapa Allah taala. Bon niku termasuk wong apik. Tapi paling apik sing gurine. Itu tadi kan orang baik, tapi tercekat gak iso ngomong kebaikan. Mergo ngrasa awake dhewe cek salah, iku ya wali. Wali papan atas biasa ngguri niki. Wa rajulun namung lanang ta'alama kan belajar sapa rajul. Bar belajar ngrasa bener wa alama lan mulang sapa rajul. Wa amila lan nglakoni sapa rajul bi imihi kelan ilmune rajul. Ya belajar, ya mulang, terus ya iso nglakoni. La wa te rajul iki al alimu billah, iku wong sing ngerti Allah wa ayati lan ayat-ayate. Ini misalnya wong iku sedurunge mulang kudu belajar. Engko belajar bariku diulangno. Terus iso nglakoni. Iso nglakoni misalnya ngeten. Kula mulang tentang ayat-ayate Allah. Ya terus seneng tenan nerangno ayat-ayate Allah. Mergo mromosekno agamane iku wali tenan, wali papan atas. Lah iku istaudaa maringi titipan. Maksudnya maringi sapa Allah. Qalbu ing atine rajul. Goro iba ilmihi ing ilmu-ilmu sing aneh. Goro iba ilmu sing aneh sing disimpen Allah. Wasar rohalan jebarno sapa Allah sadrohu ing dadane rajul li qabulil ulumi krana nampa ilmu. Iki paling disenengi Kanjeng Nabi mergo ana sinaune ya ana mulange. Nek sinau tok pinter dhewe kan egois. Mulang tok ra sinau sing mulang napa. Paham nggih? Paham nggih? Terus dekne iso nglakoni. Misalnya seneng pangeran, ya asik tenan be pangeran. Baladina amanu asaddu hubbal. Contoh paling gampang ya ten ya. Semua yang di sini atau siapa saja yang pernah ngaji saya tentu ngerti kalimat la ilaha illallah itu apa.
Iku kalimatu haqqin alaiha nahya wa alaiha namut. Temriki wa alaiha napa wabiyah? Wa alaiha. Kulo bingung. Nak ijazah kula saking Mbah Mun, biasane nak teng daerah mriku wabiyah, tapi nak teng daerah-daerah liya nggih wa alaiha nahya wa alaiha namut wa alaiha nubas. Tapi sebagian riwayat itu wabiyah nubas. Ketok yo ana benere wabiyah nubas, tapi yang padha wae padha piye. Wong kowe bedane alam iki ya ora roh. Rodok penak ra roh iku. Cuma masalahnya nak wong awam sekali apalane iku digenti iku ora gelem. Wong apale. Yo repot ngandani wong awam yo repot. Jadi ngeten lho. Tak didono contoh betapa pentingnya belajar. Kulo nu sering mulang, terutama ambek wong mati-mati ku sing meh mati utawa bar mati. Nah, ngelepas jenazah. Niku rungono tenan. Habib Abdul Haddad wis ngalim-ngalime Habib sampai untuk gelar Qutbul Irsyad. Qutbul Irsyad Pak. Tapi ora ana wong alim kok ora duwe utang jasa mbek wong alim kok blas. Lha beliau itu paling seneng mbek kitab jenis Zadul Ma'ad. Kulo gadah kitab karangane Ibnu Qayyim. Ibnu Qayyim ku ulama sing dikagumi Said Abdul Haddad. Said Abdul Haddad iku masyrafe iku nomor 1 Umar Al-Atas. Dadi guru beliau itu jenenge sinten Umar Al-Atas. Nak ning bab habaib pegangan kitab beliau itu Al-Masra'ur Rawi. Kulo nggih gadah kitab namanya Masra'ur Rawi. Terus tapi kalau kitabnya orang ajam non sayyid yang disenengi beliau karangan Ibnu Qayyim nopo? Al-Jauzi. Unjen jos tenan Ibnu Qayyim Al-Jauzi. Kulo contohno ben kowe nak mumpatno dari ilmu ben waras meneh. Tak tangekno sanggo turumu. Jadi Ibnu Qayyim Al-Jauzi ya ketika nerangno kalimat tauhid. Wong kula nate ngisi acara pengajian, sing teko swidak iku kiai kabeh, iso maca kitab kabeh. Niku wae kagum. Dadi ngeten iki pentingnya belajar ya. Ibnu Qayyim promosi ngeten, ngendikan ngeten. La ilaha illallah kalimatun bu'isa bihal anbiya. Wa li ajliha khuliqatil jannatu wan nar. Wa li ajliha aujaba wa al-jihad. Pokoke beliau promosi. Kowe roh hikmah la ilaha illallah. La ilaha illallah itu satu kalimat sing nabi diutus dadi nabi yo mergo mromosekno la ilaha illallah. Saiki neraka digawe iku jerone, iku mau anggar. Neraka iku digawe iku jeruk bah. Nganti umpama barang diceblokno, iku ngenteni tok ngisor ngenteni 70. Iku ngentekno bego piro. Lah iku yo digawe pangeran kanggo wong sing nolak la ilaha illallah. Swarga iku bintang piro? Udah dari ini ayu-ayu, dari lu kan berapa? 70 gitu. Lah kowe bokeng loro wae ning hotel gak kelar bro. 60 keriting kabeh. Sembrono. Kulo nu wingi takok kiai daerah kulo. Dari ku piro tas? Dari loro. Aku takok kancaku kok 70. Mlangan saiki bingung bener kan apa wong. Nah, Mustafa bro dhisik iki. 10 gitu kira limo ya. Piro cara iki? Gak perlu mukmin, wis warga piro udah. Betul. Gak umumnya kiai gini nak promosi bro. Kita belum lorong. Kalau itu tetap. Iku gue ganti bojo sing elek apa nambahin? Nambahin. Jadi bojo diganti sebenarnya. Diganti ra ini jadi hari. Mau nana roh malah. Lah iku Ibnu Qayyim nerangno tak baleni malih. Neraka kaya ngono jerone, nganti Allah gawe akorib, gawe kala jengking ula. Iku ya kanggo sing nolak. Lah swarga digawe mewahe kaya ngono kanggo sing nampa. Dadi akhire lah berhubung ana swarga neraka ana pelatihan. Akhire Allah gawe bumi, gawe dunya, nggo pelatihan. Sapa sing nampa? Akhire nggo nglatih iku Allah ngutus nabi. Jadi Allah ngutus nabi demi la ilaha illallah, neraka digawe ya kanggo sing nolak la ilaha illallah. Swarga digawe ya kanggo sing nampa. Intine la ilaha illallah kuncine donya akhir. Lho ngono kok mbok lafadzno mbek turu. Artine ngeten, beda enggak wong sing merofakno la ilaha illallah sinau sik kados kula. Ambek wong terus ora tau sinau mau dehem tok ning majelis la ilaha illallah ngantuk. Beda gak jawab. Beda sing sinau tenan iso tenan betapa kalimat ini spesifik.
Sial nganti Allah gawe swarga ngono mewah ya kanggo sing nampa. Gawe neraka koyo ngono ngerine kanggo sing nolak. Karena Allah iku ngerverso nak sunnatullah buta proses gawe donya. Wong dikei kesempatan berumur. Nah, tapi wong cek iso hujah. Lah ora jenengan ra ngutus pelatih kok kan iso diutus ta pelatih rupane. Nah Nabi kapundhut digetilah oleh ulama. Ya saiki misale ulama dhewe gak meromosakno la ilaha tapi meromosakno sugih iku penting. Nek ora sugih ora ono wong ngandel. Iku ora kudu ulama, lontela yo ngerti nek sugih iku penting, Mbah, ora usah ulama. Maling yo ngerti nek sugih iku penting. Badan narkoba yo ngerti nek sugih iku. Kok ulama melok ngomong. Iku ulama iku ngomong pentingnya tahajud, pentingnya witir, iku lonte ra ro. Ulama kok melok ngomong, mulane kalau wingi ngaji nang Bojonegoro ono kiai kok ngomong dhuwit ku penting. Lonte nganti dadi lonte ya demi dhuwit. Mergo ora dhuwit iku. Penting. Copet nganti copet mergo ngerti nek dhuwit iku. Lah kowe kiai kitab sak foto-foto di melok-melok ngomong dhuwit. Iku kiai. Mau ngaji kitab sak foto ilmune kok padha mek copet ngono ae perkarane ngerti nek dhuwit. Tapi aku sing ngomong jaman. Mergo terus ke dalem nyata. Aku ora rasane ora di dhuwit kula ora. Ya wis tak ngono ya tajribah napa. Mulane Imam Syafi'i nyifati ulama iku ngene. Kula jek apal agamane. Fasihan idza maka nabi dzikri rabbih wa fi ma siwahu fil waraka na ajama. Imam Syafi'i nani tene nek ben wong alim cirine sitok. Nak nyifati Allah terus fasih. Nyuwaman dicipta Allah, cerita Quran ku nyaman. Tapi nak ngomong liyane sing terkait Allah iku ajama, rapati iso. Iki akeh wong walian ngomong dhuwit fasih, ngomong penting kenal pejabat, relasi, mitra, puasa. Bareng ngomong sifate Allah Asmaul Husna ora apal. Mun seneng Allah kok sifate Allah. Tapi struktur namane partai tokoh ketua umumnya sampai sekretarisnya apal. Partai liya ya apal. Ketuane Nasdem iki, sekretaris iki, ketua Golkar iki, sing anyar iki. Lho bareng Asmaul Husna dipedheki. Wah, awas sih bahaya. Mana soal Husna apal paling gak takoki pangeran. Tapi roh ketua Nasdem besok iki, ketua Golkar besok. Sekretaris mboten. Ayo nak takoki. Aku ngerti aku, ngertos pangeran. Engko wahyu sapa Jibril, sing nyapu-nyapu Israil ngertos kula wingi nyabut. Terus kowe apa alam iku nganti 10 sing struktur ning gone aras. Bareng donya mak apa loro CAP. Bareng takok iku Golkar sapa? Wah apa? Ketua Nasdem apa? Sekretaris apa? Bendara apa? Takoki pangeran. Sing bagi rezeki sapa? Israil. Ora oleh dari Imam berarti kira ulama. Dari Imam Syafi'i titenane anggere wong kok fasih ngomong tentang Allah, berarti ulama. Pas ngomong donya, pelo ajam ku pelo, rapati roh. Ujrut fasihan idza maka nafi fi rabbi wa fi ma siwa fil waraka na ajam. Ana ciri utama ulama nang ngendikan pangeran yo HP semuanya. Itu Kanjeng Nabi tak ceritane, Kanjeng Nabi wah jos tenan jeneng Nabi tenan. Sahabat itu ya rada kacau, tapi kacau sahabat itu apa? Nabi itu nak sifati pangeran. Tadi Nabi kan dikene mimbar, ambek Bani Najjar. Iku nak nyifati pangeran goyang-goyang ngene nganti mimbar iku melok obah. Nabi kan wong Arab kan gede. Sahabat sing Arab udah mikir, rupa kan. Masyhur, zaman delok ning gone riwayat Ibnu Majah. Hatta qulna asaqitun huwa bi Rasulillah. Iki terus-terusno rupa. Mergo Nabi nyifati masyhur. Nabi ku nyifati pangeran iku sok ben nek kiamat, bumi sing sakmono gedene. Kuwi cara pangeran Aladzi. Aladzi ku dispel semua sak menit tok. Wadu'atil ardu aladzi was samawat aladzi wal ma aladzi wal arsy aladzi. Kuwi nyifati bumi sakmono gedene mek pangeran putih. Bar ku diperkes. Nabi oleh ngepresekno nganti mimbare bergoyang. Sampai sahabat seneng arep-arep mulai do mundur. Wah, rumpuk kena. Artinya Nabi ku nak nerangno pangeran asik happy. Bareng ditakoki dhuwit, pinter kowe jo ngono tok. Antum a'lamu bi umuri. Iku ora kiai investasi. Investasi kakean fase. Bareng keuangane lapor niki nembe rugi ya. Goblok ngadi rugi.
Ini dari jiran kodok. Oh, ora iso. Ya iku ono ngono. Wah, iku cara Imam Syafi'i didis larani yo lebih. Cara Imam Syafi'i kena apa? Didis. Tapi zaman akhir mulai ku ra apa-apa. Mane ciri khas kiai iku gampang. Mane kula nu percaya tenan nambali maksum wong alim, gak muni wong alim. Bapak kula yo wong alim. Itu orang-orang nak mulang do asik, mergo mulang nyifati pangeran, nyifati ilmu-ilmune. Oh. Lho kula menangi wali-wali top. Kula nggih menangi Pak Hamid Rasulullah. Oh nak nyifati pangeran yo asik. Bareng takok urusan dunya, Yai, saya ini kula nderek partai nopo. Mbocong bareng dunya rapati roh. Di sak kono-kono. Mulane akhirnya terkenal kiai di Golkar yo mareki, partai opo ae mareki. Mergo wis ngerti orang arah tenanan urusan dunya. Ya. Itu Mbah Hamid itu tadi disewani wong Golkar. Golkar ini saya. Nggih. Maksudnya boge saya, nggih saya cara jenengan. Ono patennya semua, kula paten nggih saya. Akhirnya kabeh mencatat nama beliau berkata paling padahal beliau muni nggih saya. Ya saya cara jenengan, tapi ngomong wes cara bae. Tapi nak mbok takoki hukume pangeran. Fase. Mane gampang ngetes wong alim. Jadi zaman akhir wis masyaallah. Just rasa gedeng. Yen pangeran desain zaman akhir ini. Jadi sesuai rencana Tuhan. Ini iki ya sesuai. Tapi banyak parah ya, mulane dilatih. Ini fati Allah ora iso fase. Padahal Allah ngendikan walillahil asmaul husna fad'uhu biha. Enak hubungan dia Allah. Iku apalno asmaul husna terus kowe jek eling. Misale kowe ngrasa di dosa, iku kudu eling nek Allah di sifat ghafur, kowe tenang ae wong Allah di sifat ghafur. Tapi nek kowe ngrasa tenang, ya kowe eling sifat Allah sadidul. Iku dadi seimbang. Meskipun kowe di wong musuhmu, kowe gedeng banget mbek musuhmu. Iso wae musuhmu kena sifat Allah Ghafur, sehingga kowe ora iso gedeng teman-teman iso wae wong sing mbok gedhingi iku entuk sifat ghafure. Kowe ora iso sok bener dhewe, iso wae kowe wong sing kena sadidul iqab Allah. Sehingga hidup itu seimbang. Ora terus gedeng wong celaka mencit, ora bakal selamat iku pangeran tapi wong nganti ngono iku lali nek ana pangeran, nek sadar ana pangeran sing ngatur donya iku Allah. Lah opo kowe nyiri-nyiri wong nganti ngono, wong sing ngatur iku. Iso wae ning swarga rugen untuk dari 70 aku mentuk sito iso. Mergo apa pirsa selerane rugen itu anak ora. Mergo masyhur nih Pak Abu Yazid Al-Bustami itu tahu protes ke pangeran, ya Allah, engkau berjanji umat saya ini masuk swarga. Kenapa ketika saya sowan jenengan kok saya tidak melihat umat saya? Jadi sing seneng kowe albone swarga iku lho nunggu. Didelok nang pawon mangan. Balik nang nggih Gusti mun teng swarga teng pawon mangan. Aku ngerti wong-wong orientasine bu swarga ben mangan penak. Mulane tak kei. Lah kowe aku ngerti kepen bu swarga ketemu aku. Mulane kene-kene ambek aku umat ben mangan. Tapi tontone ngono ora kelon-kelon sini diterusno gitu. Cuma Abu Yazid kan wong etis dadi orang bakas iku. Akhire yo ngono barang. Ane kudu ro yo eling-eling yo. Dadi Kanjeng Nabi nek sifati Allah itu sampai goyang-goyang. Sampai sing ning ngarepe mimbare Nabi kados Ibnu Umar muni asaqitun huwa bi Rasulillah. Asaqitun hadzal mimbar apa? Ane kejegeman nyalano wong salat sing isek ra. Nabi ku nate salat. Niku spontan maju. Ora usah mbok feki. Menculot wasbah fahisyah batal salat iku ora kowe. Nabi kok feki. Sembrono. Nek kowe menculat iku perkarane wong bingung. Akhirnya Nabi itu ditakoki oleh sahabat, ya Rasulullah, kenapa engkau sholat tadi melakukan sesuatu yang tidak pernah engkau lakukan? Nabi ngendikan, suwirat li al jannah. Aku pas sholat mau di muka sana be pangeran roh. Sampai aku spontan kepengen mlebu jupukno ifkun min inabin jupukno setangkai apa inab anggur kang tuku. Aku sadar jeneng kuwi. Lalu Nabi nak sholat itu wasik. Coba sampean saiki misale dongane sholat, mboten iki kulon ben ana gunane dadi ulama. Bisik kabeh wong sholat wasik. Nabi ku nak wis sumpek ning omah iku mlebu metu. Aisyah sampai takok, ya Rasulullah kena apa jenengan mlebu metu? Aku iki sumpek kok Bilal gak rene-rene. Bareng Bilal kan notok-notok riyen kan mboten nonton speaker.
Apa ya Rasulullah as-sholat. Bilal cuma kali kan. Arifna ya Bilal, arifna ya Bilal. Aku paringi istirahat ya Bilal. Jadi sholat itu dianggap istirahatnya. Kalau bersumpah mikir perang, mikir umat. Arifna ya Bilal. Aku nang istirahat untuk Bilal. Dari Bilal ini dari waktunya sholat. Nabi kesusunan sholat. Mereka kepengen nang asik. Bahwa itu masyhur. Sehingga darani sholat itu rohatul mukmin, istirahatnya wong mukmin ya pas sholat. Nabi mensifati sholat wa qurratu aini bis sholat. Lah saiki akeh wong promosi qurratu aini ya di dhuwit. Ini serba nang pidato acara maulid kok ngomong dhuwit itu penting. Ya takokno copet ya ora nak dhuwit itu. Cacili ngerti. Le dhuwit penting to penting. Lho kiai kok ilmune padha mek TK. Darani dhuwit itu penting. Lah tapi penting tenan Gus ya ora usah omongno anggere wong. Kok malah nerangno penting tenan. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Wes. Mulane kula niku termasuk sebabnya seneng Habib saya selain beliau Habib dan mensyariatkan sholawat. Beliau itu tak anggap orang yang mau menyitir kalimat-kalimat yang diyakini ulama-ulama sebelum beliau. Misalnya naduman ini, saya itu masih ingat betul itu nadumannya orang-orang top. Gitu. Laula kaya zinatal wujudi ma toba aisi wala wujudi wala tarodnam tufi sholati wala ruku'i wala sujudi. Andai kan tidak ajaran engkau ya Rasulullah, kita ini tidak pernah merasa asik saat sholat. Taronum itu nyanyi. Wala taronan tulan ora bakal rengeng-rengeng ingsun fi sholati ing dalam sholat ingsun. Wala ruku'i lan ora ing dalam ruku' ingsun. Wala sujudi lan ora ing dalam sujud. Andai kan tidak karena ajaranmu ya Rasulullah, kita tidak pernah asik-asik saat ruku' saat. Artinya ciri utama mukmin nak ruko asik, nak sujud itu asik. Orang kok nak malah di duit asik bareng wayahe salat. Waduh, wayahe toko buka kok ada. Enggak, ciri utama orang baik itu taronum fi salat, taronum fi ruko, taronum fi sujud. Wah itu malah kula nu seneng teman. Laula kaya zinatal wujudi ma toba aisi wala wujudi wala taronam tu fi sholati wala ruku'i wala sujudi. Saiki wong salat mulane kula salat itu seneng makmum. Kuwatir kula nek asik sujud lali makmum. Lah nek imame rukin kan gak ngarah suwe. Mesti nang ngadeg iki. Kadang kula kaget lagi asik sujud jebule kesak. Imam kula teng pundi Gus iku lho imam. Ngadeg Melayu. Di daerah Senori itu ada orang asing. Di situ untuk wajibah imami Jumat. Warang sujud asik gak ngadeg-ngadeg. Muridnya sing gak rugen-rugen ngudut. Mbah ampun mbah. Terus panitia sepakat dilereni jadi imam. Tapi ora krana kasus tapi kasus sujud. Lah iku ulama tenan. Wah, itu ngaku. Wong kok iso sungkem ning pangeran seneng lali nak imam. Lane jegeman golek imam ngono-ngono. Imam ya rugen barang ngono. Iki nang cepet nang wis. Jadi wis pokoke ngono. Kayak mulane Nabi ngendikan wa qurratu aini. Terus Sayyid Abu Bakar Sekat, alim-alime Sayyid ning era iku, Sahibul Kutub. Terus riyen kutub Indonesia saya itu Habib Anis angkatan itu Abi Abdul Bil Fakih terus termasuk Sayyid Abu Bakar Segaf nopo Gresik. Saat ini wonten majelis jenenge Roha. Sayyid Abu Bakar Segaf nu angkamno iki apa 70. Yen Habib Anis zaman Jenom sering gitu. Senior lah termasuk. Mbah Bayi tentu senior junior. Niku nak darani mulang iki aku Roha istirahat. Mulane masyhur nganti saniki diterusno Roha. Roha itu maknane apa? Istirahat itu maca isya. Itu Habib alim ayo tuh istirahat, tuh ambek mau cek siap tuh guyon santai. Mungkin ulama itu senengnya pas ngaji. Kalau biasa pas loro pas ngaji ya mari, bareng ngaji loro mana. Saya kira orang lama. Waduh lagi istirahat wae ngaji, kenapa tuh ulama itu tak jamin mau ustad kan. Di saya orang Kanjeng Nabi wah gersumpek malah harap Bilal kok rare-rare aku pengen istirahat. Masyhur arifna ya Bilal. Arif ngekei istirahat sira nak ing kita ya Bilal. Mulane Nabi sekali sholat itu tanah wajah berbinar-binar sopan. Mergo ape sholat. Ane pertama semuanya kabira walhamdulillahi kasira wa subhanallahi bukratan jenengan mbok suci mulai esuk sampai sore. Mun sakniki kula madhep teng jenengan zat sing gawe langit bumi. Wis mau nyifati Allah ora koyo kowe. Gak tau nyifati Allah. Kathah
kebutuhan kula. Fadhi hajatina ya Allah. Wadhi duyunana ya Allah, utang-utang. Dari pengiran, salat ra tenaran lapor utang. Ono kok kodo mandi, kula nu syukur dongane do ra mandi, wong kok kurang ajare ngono. Tapi pangeran Rahman ngono ya kok dibarno. Marah ini ya, makanya kalau termasuk senang Habib saya itu termasuk orang yang mempopulerkan syair-syair orang-orang sufi itu. Termasuk yang kalau senangi gini, laula kaya zinatal wujud. Andekan tampak engkau ya zinatal wujud. Mato ba'isi walau wujud. Urip pulau serana gunane ora nasi keblas. Kok nasi kebi? Misalnya kita tanpa kaji Nabi, tanpa ajaran Nabi. Semua kayak kewan demenan mangan turu demenan. Baru kayak ajaran Nabi kita asik dengan tasbih, asik dengan sholat. Sodako nak kehilangan duit ya asik saja. Mana sampai oleh bayang Nabi wala taron nam tufi sholati wala ruku'i wala sujud. Lah saiki wong akeh sholat ku gak taronno. Gak asik. Sujud ya tolong-tolongan do innalillahi wa inna ilaihi. Tapi nak sing taronno mau dadekno imam. Engko dadak muridé mlimpun Mbah pun. Sholat Jumat. Ane kula suwun sanget ya, mulane nak nyifati nabi, nyifati sing tenanan, nyifati pokoke nyifati ayat-ayat Allah, iku jenenge rajulun arifun billah wa bi'ayati. Iki al-alim billah wa ayati. Istauda Allah taala qalbahu wa raiban apa? Ilmi wa syaraha satrahu liqabulil ulum. Nak ana wong alim sing ngene iku fahdar mongko wedya sira antu khalifah ing yen to nentang sira bu ing wong alim sing ngene iki. Watu janiba lan kowe wedi yen to ngeduwi sira hu ing hadal alim. Jogeman ken nentangi iku jogeman ngeduwi. Lan aja geman tatru kaninggal sira arujua ing rujuk lan kowe wajib ila nasihati balik ning nasihate wong alim. Kowe maksude nek ana wong alim sing waras ngono iku jogeman mbok bantah. Wong alim waras malah mbok tentang. Wis masuk nek ngalim ahli ibadah tapi ra ro maslahate dunya. Dunya iku bakal entek. Mbok tata kaya apa bakal entek. Lah apa mbok pikir Mas? Lah hati bocah kok gobloke ngono. Wong sing usul ning apa iku ngerti nek donya iku bakal entek. Mbok tata kaya apa awakmu ya bakal mati, barang bakal entek kok mbok tata-tata mok ben kepengin awet. Mbok niati awet ya tetep entek. Sing abadi ku amal lillah, ma indakum yang fadu wa ma indawahi. Sing wajib kok tata ya sujud temiku mergo ku awet, mbok sangu nganti mati. Pak menata omah nata apa sing ora penting-penting mbok tata. Sistem moneter mbok tata ngono iku ben ditata wong-wong. Kalau diri ke noto ya ora mesti iso. Ora menteri keuangan kok amen ngomong, "Oh karya opo?" Workshop mulan kula jarang diundang seminar. Kok lama diundang seminar kula bener. Gus niki keren ya sujud ku anak-anak. Dari ya do canggal. Kadang-kadang kiye kok Gus Dinan sering diundang seminar ini kok jarang teko. Kula biasanya dari undangan 10 teko sitok. Dan takoki pengira. Lah kok teko? Giling-gilingane mbek kersane jenengan. Jadi aku menjen kabeh ulama ngoten, nek diundang dunya 10 teko sitok. Nah, rata teko kabeh sawangane anti dunya, padahal dunya iki ya skenario tuh Tuhan. Iya teko kabeh jenenge kedunya. Yes, parunan ya akhirat songo dunya. Lah nek rapati ulama ya akhirat papat dunya. Nah, kesusulan fadhole Allah jadi sepuro nek ora ya taqabbal wa minna. Jadi kula nu hormat tenan nggih Habib sing alim nganti darani ngaji ikhya iku roha. Masyhur sampean takokno ulama-ulama Gresik iku tawono majelis rohah napa ikhya. Itu wasik ngajine gentenan. Nah sebetulnya di Jogja ada Bukharinan dulu ya gitu, ulama dulu gawe rohah. Lah jadi kepengin rohah ni maca gentenan. Lah kok malah ana sing meruntus ra iso malah repot. Iku buatan iku grup wong. Kalau ni saya menangi riyen zaman saya teng sarang. Jadi gus-gus sing alim-alim itu nak badhe rohah niku ngutus kula. Kulo sering nonton mas saya kalau kan baca kitab. Dia baca bab iki kulo nu menangi. Jadi kulo kepengin terusno tradisine wong saleh-saleh. Iki paling gak wae kados sing dilakokno Habib saya napa. Paling gak taronum firuko, taronum fis imam wala taronum tufi sholati wala ruku'i wala sujud. Lah nek kowe ora roh artine wis melok bengak-bengok selawat. Piye-piye nggawa siare salat. Kulo wis sering nekani Habib saya konser teng Guri. Sing ngomong do konser meneh Gus, ono konser kok menawa kowe kurang alim bengak-bengok wae. Sing alim tak menghayati ya.
Dadi lha wis ora ngalim merenung ra iso terus meneng ae lha apa? Napa? Ya apike bengak-bengok ben ono siare napa? Ono siare. Jare Abdul Hasan Asadili ngene, ana wong saleh meneng ae diamu. Oh, jong bengok-bengok kowe keapian. Lah kena nopo? Lah iya wong maksiat dadutane wani rame kowe apik rawan ayo rame saiki. Dadi ajarane Abdul Hasan apa? Asadili dadi alinu bi taatikum kama a'lana ghairukum bi ma'asi. Wes kena taat yo sing rame. Wong maksiat wani rame kaya taat kok ra wani rame. Tapi mengke riak gak iku dhisik wedi riak saiki kompetisi. Abdul Hasan Asadili ku madhape yo unik. Jadi cara beliau alinu bi taatikum mergo dhisik iku ibadah itu apike iku ikhfa. Mergo ora ono saingane maksiat. Saiki maksiate terang-terangan. Terus taate ikhfa. Kesane ning donya ora ono to. Mulane Allah ge pengajian yo ono hikmah. Nggo rame-rame. Mulane kira oleh gedeng. Tapi nang ngritik mubalik kok oleh kelakuan kok ngono. Tapi yo ngritik bojo gedeng wong biasa. Kulo ge sering suwani balik. Tapi suwane elek dia tuh. Mboten dugi to, gak. Ampun sing kulo mboten bebas subuh jam ora karo-karo. Kulo jarang nekani pengajian. Iki rata-rata niku kecuali sing wong alim sepuh. Nah, iku ana ora mubalek, wong alim sing ngendikan ora kok mubal. Balik profesi no. Yen ana wong alim kersa pidato, jenenge wong alim kersa ngendikan. Nek mubalek jen profesi, ning omah ya ora di pondok, ya ora di santri, jen profesine yo pidato betulok tanggal. Mane ana sekretaris sing tukang. Lah wong alim ora yo duwe pondok, bendina yo mulang, cuma kadang-kadang kersa ngendi. Tapi tanggalane ra biasa. Tambale kok ora kan jadi kadang nganti 2 tahun. Ordere indene iku. Dadi koyo tuku mobil yo. Dari kancaku sing ngalih lagi ora ngalih kok inden cacat. Ya tapi pengeri wae kersane pangeran kira oleh gede. Ya eling-eling dadi kula eling-eling tenan agamane Habib Syekh niku nggih madhumane ulama-ulama dulu. Jadi ulama dulu itu bayangno ana wong salat kok kesusuan. Sayyid Ali Zainal Abidin itu tahu salat itu dalam sing digo salat itu opo. Ngomong bengok-bengok ya Sayyid Zainal Abidin omah kok gak krosok. Dari mergo lagi asik be pengen. Ya bersolat santai, di rumahnya kok. Sayyidina Umar, Sayyidina Abidin itu kena ketimpa apa itu Belanda, tapi ya tenang. Sayyidina Umar parah meneh. Dekne ku kena panah. Ya panah tenan. Panah ku ora kaya pancing. Dadi nek ditarik ku lara, mergo jerone kaya pancing ya. Tiap ditarik sampe. Terus dawuh ngeten tentang mengawali. Engko tarik aku pas salat. Bareng dene salat ya salat fardu. Bareng salat wis masuk, ditarik ora krasa blas. Kowe ta. Padha wae salat. Dadi mergo ora wis ngono salat kedhe. Sayyidina Ali itu dibacok ya pas sholat. Mergo salate wong ngene iku musuhe roh. Sayyidina Ali kok salat wis lali wong. Mulane dibacoke ngenteni pas. Kowe pas salat nabi harus dibacok roh ya akeh. Wong salate wis tetep siaga. Dadi bacok kowe pas salat yo rugi to. Gak roh ta ora misale ke pas salat harus dibacok. Ora. Wong sing nangis. Wong kadang kecewa be imame, wong salat kok eling. Kula nate tanglet iki ya. Gus jenengan ini ngoten kok makmum tiyang niku mboten kecewa tapi Fatihah mboten bener. Lho kan Fatihah ora salat wis ora imame sopo. Dadi musuhe sahabat wae roh. Nak salate Sayyidina Ali mesti lali dibacok pas. Jajal saiki, balik saiki tak iki saiki. Diincim pas salat. Salat tuh ambek plengaan tuh coba pet bisa. Iku musuhnya toto-toto dene wis salam. Wis ora ono wala taron nam tufi salati wala ruku'i wala malah wayahe acara mangan-mangan. Oh, cepete cabar dulu asar meneh. Salat tuh dianggap subhanallah, ini kode urip, pengiran cek Rahman, mau pidol-pidol ini ya kode urip. Ya mana Imam Wisrohin Mustafa, Mustafa ini bahaya, sebenarnya tua ini sawai juga. Saya ini perkembangannya ya wis ngono. Ya waktu Fatihah hati-hati, Ar-Rahman. Kau dipisalah nasi mulang kacau. Tapi
mikir mergo pengira cuma latihan tajwid. Nah, latihan tajwid itu semua isan bos. Malik yaumiddin. Ayo kurang keras. Malik yaum. Pastor mongko wedi sira antuk kali bae ento nyulayani sira ing hadal alim wa tujadi bae lan ngeduwi sira ing hadal alim. Wa tatrukalan ninggal sira arju ing rujuk ila nasihat. Nek ana wong ngene iku jangan sampai mbok bantah, aja sampai mbok duwi, lan aja sampai kamu tidak merujuk nasihat. Manane kon anut nasihate wong-wong sing ta'allama wa alima wa allama wa amila napa bil semalam ana